anjing langit telaga lab ermain newes sarah sentuh terus ya awane anjane yos rodo rapi nah gimar awane ngampiok mati ngampiok apone awane sadem boyong ini gitu mar mar. Iya bener lah mau ngomong aja nih. Ini ada merah buku. Lihat terus rencanamu apa nih ini. Lakonmu sehingga kok cerita nih gue apa. Ya lakonnya pokoknya sama sama laku-lakunya. Bukan dialil iya cocok sekarang wis pokoknya angger bisa ngisi video mana dia ini nah cocok benerannya ngono video pokoknya dikai ngono intinya ya yes cocok mending wih leh bekecil-kecil meluru meneng di wih kok gak enak muncul lagi ini anu matur wih jirene apa wih kursus lah omong kursus barang tak wih semula sekolah ini acara ini iya mar wih semula sekolah acara ini yos ini kan wih seorang congor nyang wih lambe musim benang tak wih corona ya bener-bener yes wih lah pokoknya mar jenenge ya suwi mang ngono. Iya. Yes. Ngene. Anu to. Saiki wis piye? Awane yo. Rada rapi nang ngene iki. Saiki acarane opo? Kira-kira sing meneh. Nggo nyanjene para dulur-dulur padha pemirsa-pemirsa sing delok nang kene iki. Yes, lah. Aku intine ya selakone apa isih bingung marai ya. Kadang eneng. Lah, masane wis nang dhuwur kaya ngene iki, kadang lali. Ngono mar. Lah ya puyeng iki. Iki dasku puyeng, Pak. Iki dasku puyeng. Ora sak puyeng-puyeng kok intine digawe nyantai ngono. Oh iya, cocok nih. Cocok, ngarep berindak. Ya, memang ceritanya wis medang burung, bro. Aku mengenak duda ya, Mar. Medang lagi digeletaknya tinggal di rumah isinya sejoro. Ada isinya semut. Wah, ombe mentol ambe kok grem yang semut ngene iki Mas. Wah, ciloko lan jalane ku bar grem yang ngono iki. Ora apa mar manes rambut pokoke. Nah, ngopi wis obah sithik wis selentep semut barang. Ya wis ra apa-apa, hitung-hitung ya semut iki besir ngopi barang sing medang ngono lho. Ora kur kowe tok dadine. Iya ceritane yang mau nanti ya lah. Obah main seruput dhisik main semut ya miris lambe rasane kaya mbuh patinge gremeti turut tangan kene barang wis kabeh ngegrem yang lembut guys. Ya sira apa-apa intine ya semut ya sir ngombe ngono lho ya sir ngopi sir metiang intine ngono ya wis piye nek jenenge kewan kaya ngono to yes piyenah dimaklumi ae penting intine ya nek ngopi akhire kudu dijan dhewe iki maksude dirawat semene yes ngono ku mau critane mar anune ya ngopi muga kegrembyang yes lakone sing ngene ae mar sithik-sithik awane wis ngantuk ngampyong ajae ngono ya. Yes, rapopo les ngantuk, yes dulur.
Yes, pamitan dulu-dulu deh sing nonton aja lalu di subscribe channel ini yes. Channel ini lagi anu ngabut video sedikit ya jelari di subscribe ya dulur ya. Oke dulur, lanjut.